ngaturaken sugeng dalu Mbak Yelika. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu Mas Dwi. Heeh. Ki akeh kancane ya? Oke kancane seneng aku ngene iki. Heeh, Heeh. wane adem kan dadi anget. Heeh, wilujeng dalu Kak Eka. Iya. Nggih. Apa ora nggawa mek? Mekmu ndi? Dadah. Eh, Nggih. Wilujeng dalu Bapak Ibu. Allah ya. sehat. Nggih wilujeng dalu Bapak Ibu. Halo. Sehat? Oh nggih, mugi-mugi rezekinipun kathah nggih. Amin nggih. Ingkang budal saking mriki mengke mugi-mugi ketiban arta sak kepok mengke. Waduh. Lah sing Yo cek diamini to yo yu. Wong nang kene iki niate yo golek seneng. Nek atine seneng kuwi to Mas. Biasane yo piye? gampang lek golek rezeki. Alhamdulillah. Amin. Tak amin, tak amin. Heeh, nderek mangayu bagya Mas. Heeh. Anggenipun kagungan damel menika Mas Indra kalian Mbak Indri. Mas Indra kalian Mbak Indri. Nggih, dados Sampun sah. pasangan Heeh. pasangan sakinah mawadah Mawaddah warahmah. warahmah. Engko dalat engkas yam lumah. Waduh. Yo isih kesel kak yo. Ora Mas, mau wis Mas Indra wis rencana. Iya. Kak Eka, engko bengi aku dilanjutke ra ya, ngono kuwi ya. Ya karo aku sik wae nek bojomu durung siap. Yo piye nek ro sampean ki? Kayak yo iso Nganu Mas, apa kuwi jenenge setik setik golop. anu ngono to. Pedang-pedangan. Mas, Nggih. pokoknya gayeng ya Mas nderek mangayu bagya. Alhamdulillah. Kalian jadi lan pundi menika Mas? Raga Cahya Megan Cokro. Raga Cakra Megantara. Megantara. Alamat pundi Mas? Alamate pundi niki Mas kok ora ono? Ngandong. Pathuk. Ngandong. Nah, Ngandong Patruk Gunung Kidul ya. Kidul Gunung. Heeh. Piye iki kok wis dikekke aku ki? Piye? Mau golek mic jare. Iya. Heeh. Ya enten Mas Ilham ugi Mas Dwi sugeng Aturaken pitepangan. wilujeng dalu Mas Ilham. Heeh, iki sak jane iki sok pethuk. Ning Piye? yo aku ki sapa ngono. Heeh. Lah sebelahno Mas e. Heeh, lah iki sok pethuk nek jane iki. Oh sok pedhok. Ning kowe iki ora kenal. Ora kenal. Astagfirullah. Oh saking ngopo ae bolone kuwi lho. Heeh, gak jenenge tok kowe ora kenal kok. Iya. Nek ketemu ming he. Nggih, paringi menapa Mbak Gila Yulika? jeneng apa? Ya. Jih. Nggih, menika wonten request Puspita Nolo. Saking pundi? Saking juragane iki Oh, Ki, juragane. Weh. Heeh. Dari Mbak Nabila. Oke, dikasih Request Puspita Puspita Nolo. Nolo. Nglangun nggih Bu. Sampean ke apa-apa wangun kok. Heeh to Mas. Heeh. Ya karang ya nek apa kuwi jenenge Mas kalung usus ki ya ngene iki kok. Alah Mas. alah alah. Ki Ya kalung kok. beda nek karo jenengan. Lah pripun? Kalung bager. Lah nek aku ki yo gawe ning ngarep kok yo. Kok apa Mas? Heeh. Ngeritke kowe. Maksudnya ki ngono kuwi. Ora Heeh. apa.
Mas Indra.
Cakra Megantara. Mas Dwi. Mula aku tansah tresnaku menawa mati ora ana lintang kang Mas Dwi. Mas, suwe ora ketemu ki ya jebul titi larasku ya mlingse ya Mas. Biar mlengse nih. Apa meneh ketemu karo seniman-seniman sik bagus-bagus sik nang mburi kae. Wong ora mlengse diplengseke kok. Nek. Lah ya aku kan seneng sik rada mlingse Mas. Larase. Oh. Gah aku nek. Wis entek ya. Petengan dedet rasane bareng Yuk, yuk. kabarmu anyatane sing yonder ora liya kena Niki wau lagu kena goda ya Mas. Jan. Piye? Cara dene Mbak Indri kuwi mbiyen ya kena goda karo Mas Indra kuwi. Lah iya. Jebul ning aplikasi Mas. Aplikasi apa? Nek jarene Mas Indra mau ning aplikasi ijo. Alah. WA. Banaya lho, banaya. WA. Oh, WA. WA Mas Dwi. WA. Nek wis jodoh ki ya ngene iki. Heeh. Lah aku mbiyen ki to Mas. Piye? Wis tau karo sik endi ya Mas? Karo sik Sik ngendang endi? kuwi Mas. Milio. Tahu karo cecetan terus sik kendang ngono kuwi to Mas. Heeh. Aku diblokir kok. Kayak dipiake. Lah mergane, lah padha Kak Rasida wae. Lah ngono. Wis ngerti jeronane kok ya. Ya ora apa-apa Mas. Lah piye? Arep aku kaya ngene iki ya. Ya nek wong mabuk-mabuke do seneng kok. Lah ya nek pas mendem le seneng ki. Nggih mboten apa, Bu? Nggih ta, Bu? Jenengan remen mboten kalian kula? Mboten. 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 Jak gelut wae. 1001 Mas. Jreng. Tindingane sepira Mas? Alah. Kaya sok gendring-gendring kok. Komengsle. Weh, aku ki mbiyen ya tau dadi sinden larang ya Mas. Larangan apa? Agama. Ngendi ana anak wani marang wong tuwa mandut kok aku rung cair yen nganti ana 1001
sing wani ora metu Ora metu suarane to. Suwarganing donya ana sugune wong tuwa. Megar. Okonge. Wong kang tulus suci gedhe. Weh, sabar. Kok teko nggen gedhe kok. Mas, Mas, piye? Jebul Piye? saking ngefane ro aku, Mas. Penonton brutal, Mas. Lah iya. Kayak nganti Pengen nganti ngantem kalangane wis dimbrolke lho, Mas. Lah ya pengen ngantemi kowe kok ya. Kocai aku, Mas. Aku pengen gelut karo kae, Mas. Argo cek ana ya berat kok kowe Oh iki. iya. Entake. Wong kang luhur suci. Gede apa, Bu? Tulus kok luhur barang. Wong kang tulus suci. Bareng-bareng ya, Bu. Gede. Gede Wong okone. kang tulus suci. I love you kalian. Wis Semoga kalian mendapatkan uang miliaran. pikire ki Niken Salindri ngono apa piye to? Udune Ken. Terus apa? Nganu, Silpi Kumala. Aduh. Nah iki yo niken. Ya, Mas. Niken kawin. Pengrawite. Lah biasane yo merantasi. Buat mandut yang di sana sekeluarga, semoga banyak rezeki, balik modal.
Asam ngedep neng dodo. Rino ati ralali tansah ketuwo. Aku jimarang kakuso. Mugi enggal ento paring pangapura. Monikru. Urip tentrem ayu Laske sayangku. di mulya. Yo. Lali bareng wong tuwa yen nganti ono sewu siji sing lali suwarga ning donya Jeong. suwarga ning donya ono sukune wong tuwa wong kang tuhu suci gedhe kanjane. Sandra. Yuk. Iya piye jadilane Raga jadilane kantara Ora larang Ora gawe wirang Menarine pengerawet lan presiden
Seneng. Ah. Yo. Kondur, kondur. Nggih, Mbah. Waras, Mbah. Alah dijengkiwing lho. Aku ya pengen ngono kuwi. Kono, kono. Ning pawange kuat ora. Ayo iso ambruk nek nyengkiwing kowe. Mak ndut sindane dong kayak wedang, Mak. Iya. Klasik Mas. Anjasmara hari mami mas mirekula awarta asih mutan urung layon aneng kutha Probolinggo rang tanding urubismo Kariyama tiwong bagus yen kakang pamit alasra Eman-eman nowong bagus yen kong situ makan wendro Ya. Yo.
Nut Wiromo pancen dasar wasis ngati busana kami bumi luhuring budaya Hepso Sembuh Mas.
Iki lho, ngombe teh panas iki mau lho. Oh,